muka-muka Pak Dwi mana dicak mlaku-mlaku karo si Vertigo mau kuwi waduh ngono ya. Aku iki sentimen karo kene. Apa sih? Weh, kanca lawas iki nera nera garap-garapan aku tau ditinggal di terminal dhewe. Kandhane Pak Dwi. Tapi beliaunya tuh luar biasa. Weh. Pak motor ora. Mbok alon-alon, Mbah, sampean niku wis tuwa ana. Lho. Iya. Iso munggah atau mudun? Asik. Wah, kok. Eh, untune kaya gawangan bal. Iso. Heeh. Iki dol ana gawangan. Wala waluya piye kabare waluya? Mbok waluya. Waloyo pripun to, Mbah? Wajah lucu hati buayu. Iki ora tuwono tak jak gelut iki. Lho, aku jak gelut iki. Aku ki sing gelut emek lho kowe. Iki kan biyen wo kimcil kondang iki. Dembel. Eh, dembel ngerti jok teng wetan. Wah, anger sore ngempet kloso. Eh? Ngopo? Ah nyambi pijet. Ngopo kloso aku mek dodolan tisu. Wah, tisu. Ya aku nek ora nang kene tak omongke Marianto kae lak mantanku. Wah, ngono to, Mbah? Heeh, duwek barang e nek ora aku iki kemintil-mintil. Wah, kok Pak Dwi mau? Kemintil-mintil. Wah, nek mlebu bahaya ya kok. Ngene iki kowe Dianki anakku tak tolak yo saiki yo mek kaya ngono lusah lusuh ngono nek tak pucet. Rumah samu wakil rakyat. Saiki ngene, Mbak. Kula jeng malah kebenaran ketemu sampean. Wah, kok montor iki Mbah Tong Tong Sot. Oh. Mbah Tong Tong Sot kan biyen mantan pemain tong setan. Wong ngono ae. Niki kula ngeten lho. Selak dioyak-yak serundeng. Lah ngopo? Kula niki nyuwun KTP-ne Mbah Tong Tong Sot Kakung. Wah, ya jalu kok wong nang kuburan. Pripun to sampean niku? Iki dienggep balik nama. Dadi kendaraane niku dienggep dibalik nama itu lho. Lek kula tuku ngen sampean. Lah ya balik nama gawe balik nama gampang. Rasaku ate ngono kuwi to, Jo. Lho. Lho niku syaratne niku nganggo KTP-ne asli sing duwe montor niku. Lah iya, engko ki tak uruske gampang iki cek tuku sapa to? Lah nggih sing tumbas niku serunden dinggo Mbah Iros. Walah, kancaku CS-ku kae iki Iros to. Nggih. Kae iki CS-ku kok gampang rasaku ate engko tak urusane kae iki. Tak jejer iki kok wis maput. Santai to. Niki dienggo tertib administrasi. Motor niku kudu atas namane sing nganggo. Nek sing nganggo niku wis panis didol. Heeh. Niku kudu atas namane sing nganggo. Lah mungkin nomere nek kena tilang lah ya Mbah Tong Tong Sot lanang sing ditagih mbayari. Ayo men do teko cerung kuburan nek ya ora apa-apa to. Kok kowe iki repot iki ngopo to kowe iki? Sik Mbah Tong Tong Sot lanang niku pun sedo. Wis. Mau nyusul mau piye kok kesusu. Kowe mau teko rekaman yo telat. Ketoke koyo wis ora duwe apa yo? Oke mistri karo cah-cah angkring ngono lho. Jar metu. Lambene gelayaran. Rumahmu njak aku arep pindah ning warung sebelah. Enak aja. Angkringan is the best. Angkringan is my life. Oh. Sampean urung ana iki aku wis nang angkringan. Oh, iki lawire kawit Raja Maja Pahit kok ya wis tuku yo kowe iki. Oh, lahir kula niku bareng karo Sono Dubayo. Sono Budaya ta? Oh, krungu ta. Aku kuwi wong pinter rek kok le. Sing ngajari Pak Duwek iso ngono kae nek ora tong-tong sak iso apa lho. Oh, ngene ta, Mbah. Wah, biyen iki nomane jaran putran. Wah. Kowe mau digodani di sisi hati yang ngono kuwi nang dalan padake wong nek tak bleyer mentale ora kuat
Ampun dibayar nih kok kenalpot ya kudu sing standar ora wing waton anu sampean wis tuwa nek kena tilang lah repot polisi. Kok foto dikei standar iki piye kok. Kenalpot dikei standar. Ora dong ini. Ini kenapa tuh sing apa mesinnya kula niku yang KTP-ne niku lho Mbak. Kok tak urusnya gampang kok iros iki kancaku. Kok tak disdiane. Wes to. Saya lagi pikir kok aku tak buar-buar meneh. Lho iros niku sampean kok malah arep gelut karo Mbak Iros. Mbak. KTP-ne niku lho Mbak. Wong jerene kok ngebut kok malah kaya Wor. Ayo ngene iki angel ngene iki carane ngene iki. Angel wis. Lah nek musuh wae ngene lah ya wis arep bali nama barang wis kacau. Undang-undangan. Apa jake aku ki tuwa ya sing permana eling. Wah, jan. Ah niku lho wonge. Ah iya. Adekan ora penak nang ketemu tuwek tok ae. Bosan ada matching apa piye ngono. Dadi wong Sundeng iki nika tuku motor ten ngene niki. Lah iya iki sik nganu jenenge Galija kuwi ta? Nah niku 4,5 yuta. Janjine niku pun sak perpanjangane, sak balik namane, sak pajuke pokoke komplit setahun. Oh, ayo tekon nami Galija. Kula, Mbak. Kali nyamake ta, Pak Yon? Nggih. Wes lagi kolek ta ya tambah seger ta ta kowe iki, Jon. Mulai wis. Wis. Ora. Wis wis aku biyen ya kleru-kleru pijet nang kono ya. Cangi kelingan wae. Nang arep tekan jarene putuku Vertigo iki tuku motor nang nggonmu. Nggih, tumbas motor geng. Kula ning kula niku mendhete nggene Mbah Tom Tom Shot. Lho, lak saya ora cedhak to ban niku. Kowe? Tom Tom Shot. Nggih. Oh, malah dadi tekan Tom Tom Shot barang iki. Lagi ini motore Anton Bangsa terkulat dal gini Sundeng niku kaget jenengan tau. Oh, duitnya sekelaku. Ini kudu dibalik. Sundeng itu radekek nak gue tuku motor semuanya biaya. Iya. Nah, ini ku KTP nya dari ngonten, mula saya kulau terus. Balik nama, jadi kendaraan ini kudu dibalik nama. Walang kok nak dibalik nama jenengnya tadi. Jodali ngono apa? Jodali. Kok gak balik nama barangku kuwi lho, Lek. Wah, suwe-suwe budrek aku. Iki mau sing sing tuwa ke mau iki kemajon pikirane. Nah, iki mudun banget iki. Balik nama niku tegese alih kepemilikan. Oh, sing pertamane misale ngene Om Daljo terus dadi ngene. Lho. Nah, jenenge diganti. Jenenge diganti. Sesuk diganti jenenge. Jenenge sapa le jenenge? Jenenge Om Sundeng, rasa jenengku wae wong sing duwite sekolah aku to. Sing tuku aku. Duitku ta. Lah nggih ning anu anu kan kuwi Om Sundeng itu jenenge. Ya iso mawon, mengke anu diganti jenenge sampean niku nggih iso. Jenengan niku mesu bang, wong ora dadi-dadi yo. Ayo iki lagi arep tak ures ngene, Jo. Apa kuwi? Anu tak permasalahan iki mau ora? Geng, urus, geng. Tasih proses. Apa-apa. Nonton birokrasi ini. Wah, itu aku ya ngerti, nak. Suwe, mana tata geng? Geng, suwe. Birokrasi ini suwe. Oh, apa-apa. Neng-neng kau urusannya, kuel waku. Nonton, tau. Pasal lo juga apa-apa, taruh hatinya. Anggit, montor ini, kalau montor ini kudu diurus. Balik nama niku, saya dalam proses. Nonton dong. Ah, iya. Nggak urusannya taruh hatinya. Kurasa karo Sundeng, kowe nak ana apa-apa kok golek iki aku. Aku rak saiki monggo nesel. Sundeng kok. Oh, lagi nek mungkin nek pun dadi kula serake jenengan ngono lho. Lah ya ketemu aku. Aku ki wong nginep nang gone Sundeng kok saiki. Nginep bae aku. Arep nginep nang gone Sundeng apa nang gerdu sak karepmu. Lha kok aku ki mau ku ra dipethok karo Vertigo. Kesel banget awakku kene iki. Lho, gak dadi gede banget kaya mendosal ta iki. Nah ini pancen nabuh wit biyen nek geger sampean ngene. Jo. Engko bengi apa ya rebukan meneh, engko tak tunggu nang omah. Nek pokok om rebukan nang jelas. Sesuk nek misale sah, kula njeluk jenengan Mbah Buyut. Sampluk bintang. Napa apa ta kaya wong karo aku ki ya ora ngopo-ngopo. Ayo arep ngopo. Mengarep sawuk.
Serah wong ning karo ngene iki. Mboten napa-napa, kula niku kecilek pengen duwe Mbak Vio dagelan. Iki bareng melas. Pisan mawon. Ambuh. Boleh lo Mbak Vio tanang liyane ya. Aku ki nak ming duit sesuk tak gaweke kios. Ya. Kenapa? Nggih, mengke kula rampung nggih.